Sampun kasepuhan sing kalurga kakung Bapak Khairun Sakur kasepuhan sing kalurga Kinaden Putri Katurke Sidrawuh wonten Tlatah Jetis Desa Langgato Kabilangan Manang Purwodadi baikpun Bapak Marianto Ibu Marlesia awit menapa ingkang dados ganti bagipun Bapak Marianto Ibu Marlesia inggih kalih menika pinaringan kaberikan Gusti Kang Maha Ingkang Kasno Tlatah Jetis Langgar kejaba Purbalingga ana titaing Gusti Kang asipat jalu lan prawes mrika wis anambut jeneng akrami Kang Asma Bagus Suratno kaliyan Kang Jalo Kinarsi Gusumaning Ayu Uminah.